Tindak kewelat lah iya bener kandamu dua kali nggih lali sumber ketirasan monggo Mas Gareng yo. Garengnya yo iki ngono aja ndak kualat lah yo benar kandamu Guru Pak, nggih. Lali sumber kekiwasan. Mas Gareng ngrumaos bombong kaworan bingah. Nggih. Dene kula kalian panjenengan awit kersaning Gusti Kang nyipta jagat tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga saged tetunggilan. Mapan wonten ing Glagah Hombo Blumbang Kliga Kadipaten Boyolali. Amin, amin. Niki menika nuwuni dawuh saking Bapak Samsudin Semen kaliyan Ibu Ngatini. Nggih niki tanduk, Mas. Oh, ngoten nggih? Nggih, mergi kula eling-eling kula pun nate sowan mriki. Nggih. Teng dalemipun Pak Samsudin Kapur niki. Semen. Semen iki asale saka Kapur. Lah yo nek diganti ya asmane ya ora pas no. Nek beliau tuh asline pancen asmane Semen. Oh nggih. Terus asma sepuh Samsudin. Nggih. Mergo Kang Raka almarhum asmane Bapa Senen. Nggih. Iki sok ben sing arep wayangan ning aku ya urung karuan katut iki. Sapa? Aku. Lah piye ta? Lah urung diorderi iki. Nggih. Bahkan esok panjenengan ya tetep ditimbali. Alhamdulillah melih. Nggih. Kabar sing tumeka nganti tekaning Solo niku wis ora bener nggih ta. Panjenengan panjang yuswa. Amin. Isih diwenangke pirsa Padang Hawa nggih ta. Monggo dikabarke Mas Gareng Semarang ki meninggal dunia. Ki wis kleru sik. Nggih, wah jan iki sing dipundhut dening sing nyipta jagat kuwi sedulurku saka Salatiga. Mas Gareng Anggardianto. Niki sekaligus klarifikasi bilih ingkang kapundhut anak kula lanang Angga katelah Gareng Salatiga. Nggih, Salatiga ki mergo ya arah Semarang dadi ya nek Salatiga sik nggih. Nggih, ya ora to. Ora, tegese iki sing kok ora iso tembung Salatiga sik iki kok remen Semarang. Ora no. Panjenengan nek Semarang ndak Salatiga. Kowe ora seneng tak eloni apa piye wisan? Ora. Panjenengan sehat terus kok. Padune kowe arep nganggo gareng kembang-kembang kowe kok. Gareng taplak. Nggih, nek sing baken. Nggih. Sing baken nggih niki nggih kabar kula tasih meger-meger tasih waras wiris alhamdulillah namung kemawon minangka wakilipun anak kula lanang Angga mbok bilih rikala
sugengipun gesangipun menawi wonten lepat nyuwun dipun ngapunten sedaya kalepatanipun. Amin, amin ya rabbal alamin. Wong kae antuk swarga langgeng. Nggih. Ya nantian kepiye wae kae anak lanang dadi aku ya semedot semendal kae sing natah sing nyungging ya aku dadi rikala entuk kabar ora ana ki ya terus pedhot kaya kepupus otot bayuku. Nggih, Mas. Lah sapa sing tak gadang-gadang dadi gareng meneh wong anakku wedok-wedok ki. Nggih. Ya delalah didik anak kowe kok ya cepet men kapundhut ning kabeh kuwi wis takdir kok, Mas. Nggih. Nggih ya. Menungso urip ki mung nglakoni kodrating urip nadyanto wis diwiradati. Nggih. Nggih niki anu Mas. Intermezzo. Niki rak napa ujubipun mantu. Niki. Nggih. Niki mantu sing pungkasan ketelah yen wong Jawa ngarani tumplak punjen. Tumplak punjen. Anak papat putri kabeh. Pun entas kabeh. Nggih. Wah jan iki hasil sate wae kok kaya ngene nggih. Iya. Lah nggih ta. Niki entekke sujen pirang ewu ya sing entek. Nek sampean ngerti artine sate, Mas? Apa arti dari sate? SATE niku salah satu kuliner khas dari Indonesia. Karena di luar negeri itu belum ada sate. Yen upama ana ya sing dodol mesti wong Indonesia. Wong Indonesia, leres. Asal bahannya bisa dari kambing, ayam maupun sapi. Nggih. Terus T. Iki sing T niku arep TE apa T berdiri J? T berdiri J. Oh nggih. T. Tusukannya dinamakan sujen. Dadi kas kae agar sing nusuk kae jenenge sujen. Ora iso diarani biting meneh, ora iso diarani sodo meneh. Nggih. Terus enak dimakan bersama nasi maupun lontong atau digadu. Dadi sate iki multi dipangan piye wae enak. Kepenak nggih. Aku ki kok ya goblok men lho aku ki ya. Lah pripun ta? Wong ngerti wong ditimbali Pak Samsudin lak juragan sate. Lah kok aku ki jajan sate ning Karanggedhe ki ngopo? Lah iya, kok ya ora kelingan sing kagungan kersa ki ya bos sate. Jathukno tekan kene ora bayar. Lah yo rugi aku mau. Ya ora ta wong dienggo vitamin awak kok malah gelo. Nggih, teken-tekun tekan sediane. Nggih, niki nderek bingah panjenenganipun Pak Samsudin sampun nggih jejering sesepuh sampun ngentasaken putranipun sedaya. Ya bunga ya sedih, Mas. Napane, Mas? Lah putra papat wis mentas kabeh iki. Lho, timbangane dikum apa ora malah kademen kowe? Ora perkara kuwi, tegese ra anu to. Iki wis wayangan wis ping 4 iki. Lho, piye coba? Nek nggih ngeten sedih iki bab apa yen perkara putrane wis do mentas ki alhamdulillah tegese kewajibane minangka ingkang pikantuk amanah sampun alhamdulillah pun lumampah sae. Pun cekap. Menawi pisah niku mboten Mas tetep anak niku mboten iso nglalekke bapak utawa ibu bapak mboten iso nglalekke anak. Leres. Ngono lah kula mon pun belajar lho Mas. Kok ngoten belajar bab perkawis menapa? Anak kula lak wedok-wedok. Kula wiwit sakniki pun berpikiran mbok meneh Pak Samsudin nggih sampun ngaten menika belajar untuk besok itu pasti saya akan berpisah dengan anak-anak saya karena sudah berkeluarga. Dadi sakniki kula niku teng pundi-pundi ngomong loro selo kalih bojo kula niku pun. Oh ngaten nggih. Dadi ora kaget. Nggih malah kaya cah enom pacaran terus kok. Nggih. Mboten napa-napa ning sing baku pikantuk amanah nu sampun dipun ruwak napa diopeni kanthi sae. Nggih. Mila niki gandeng ujube mantu kados padatan ngaturaken lelagon sing jumbuh karo kahanan. Nggih. Nyuwun dipun bawani dandang gula sida asih. Sae niki. Sida asih. Mangke langgamipun setya tuhu. Cocok. Wiraswara wonten cacah sekawan. Loh, setunggal Pak Giarto. Nggih. Kaping kalipun Mas Dedi Sugiyartanto. Nggih. Kaping 3 Mas Sarmadi Sabda Utama. Angka sekawan Mas Joko Hermawan. Sampean pilih ndi? Sing suwe ra tau krungu suarane niku Joko Hermawan. Wah, Mas Joko Hermawan. Nggih, suwe mboten tau ketemu. Nabuh apa Mas Joko saiki? Bonang penerus. Bonang penerus. Lah wong kuwi guru lho, guru karawitan SMKI kok mung trimo bonang penerus sih. Lah ngopo kuwi? Lah aja mung nyepelekke bonang penerus ya sing nabuh nganggo atraksi apa ora
Itu kawigaten. Seto nabuh bonang kok atraksi itu. Niki kaya dene dapukan wayang kok lho Mas. Nadyanto anu napa niku paraga niki seniorne dadi prajurit nek ya kudu tenanan. Anu nggih, sing baku napa tenanan anggone nabuh penerus nggih. Nadyan mau penerus nabuhi nggih angel, dobel kok. Nggih. Mas Joko Hermawan Keparangabawa Dandang Kula Sidoasih. Dwijo lho, Dwijo. Nggih. Ning nabuh penerus sih Mas. Lah Pak, lah pripun? Lah pancen apa mayuh gawean ora apik no. Oh, pancen nganu, napa-napa niku yen dimaru mboten apik dadine. Nggih. Yen nyambut gawe ya siji-siji sing ngepenke supaya rezekine nggih kathah. Iya. Nggih. Lah mboten sing nok sinten? Ganti sapa? Kira Pak Giarto sing sesepuh. Pak Giarto, nggih, anu nyuling. Oh, nyuling to. Nyuling anu, Dedi. Masih ngethuk. Wis dicekelan dhewe. Ayo Kar Sarmadi. Oh iya, urung. Pun wis. Oh lagi nulis notasi, engko ndak kancane. Anu weh, jenengan wae sing urung nyekel apa-apa. Nggih. Mas Gareng wae sing urung eneng sambene apa-apa, nggih. Rumangsaku dalang arep merintah mulek kaya entut. Ngono dadak pamer wiraswara papat ora urung mlayu nyang aku lho. Oh alah. Iya Mas. Nek ndi? Nembang to ya. Wah, sing cetha. Pasang ngatung. Paringane Pak Semen wis akeh kok sing ngatung aku pekewuh no aku. Pamintaku. Aku ki nembang merbawani. Oh iya Mas kabeh. Begitu nyuara ki segone metu terusane. Pas niku wektune pas. Panjenengan pas nembang segone pas di anu bagi rezeki tegese. Nggih, swara pawakan rezeki ngoten niku. Nggih. Lanjut. Nimasitoase. Niki sing kakung matur karo garwane. Nggih to. Mas Eko Setiawan niku matur kalian Mbak Evi Dwi Karlina Cahya. Wah, ya saiki asmane elok-elok nggih Mas. Nggih, mbiyen ki wong wedok cukup Darsini ngono tok. Nggih. Nek laire legi ya legiem ngono Darsini ngono. Putrane jenenge sapa Mas? Oh, anake. Kowe iki kumpul aku pirang-pirang taun anakku ora hafal ki piye. Ya nadyan bapak iki gur gareng, yen cara premane iki gur bagya ning anakku ya kudu sing gaul. Sapa? Siti Gareng? Ya dudu ta, mulane aku ora hafal, tekon kok salah. Ya aja ngarani wong ora hafal. Ajrina. Ajrina. Lutfita. Bayu Putri. Lah sing jenenge Bayu ki ora kowe tok, anakku ya Bayu. Kok nganggo Bayu ya apa? Bayu ki singkatan saka Bagya Yayu, tak singkat Bayu. Oh, Bagya ki tanggane jenengan. Aku. Oh, jenengan. Sumar Bagya ya, nggih. Wah, aku bar keterjang hoak lho, mbok hoak meneh. Ora. Mas Sumar Bagya ki nomor 1. Nomor 2? Nomor 2 Atalia. Sania. Santon. Sania. Kok Sahiton? Sania. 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 Tunggale kan muni Zainal. Oh iya. Atalia Hernia. Kok Sania? Kok Hernia? Terus Sania Bayu Putri. Nganggo Bayu Putri. Bayu Putri. Dadi mertandake putrane Mas Sumar Bagya karo Mbak Yayu. Nadyan kembar ngarep ning Bayu Putrine kemungkinan kecil kembar karo wong liya. Ayo lanjut. Atut runtut tansah reruntungan sing disuwun atut runtut reruntungan nganti kaki nini ngoten nika paripun terus apa puputing jaman ngono kae sumpahe. Laras. Terus ing sarina sawah ngene rasane ngati ora beda nalika jaman pacaran arep wis
dadi garwane nggih ta Mas? Heeh. Nggih. Datan kinggang sarambut. Mung ginggang sarambute mok tegese pengene nemplek terus. Nggih. Bagaikan Alteco. Lamun ado caketik hati nadyan adoh ning cedhak ing ati rempelo. Kok rempelo lho? Sing cedhak ati iki rempelo. Oh iya, nggih. Terus yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimilan mintuna ayo ni mas bareng ana tepi wajib nonano kene iki mung ngancer-ancer nada kok ora usah diancer-ancer yo nganggo GPS kok iya situasi Bra-bra dina ora nyuara kowe. Nah, mula iki kok dikatoke. Oh lho. Kira suarae apa bendune wis krungu. Nah iya, ayo. Ora nyuara ning bengok-bengok. Praya. Kese to. Sing drodhok iki kene. Aku sing drodhok telakku sing sempal. Lah rung entek kok, kok nek pas entek drodhok lagi go. Ayo ora entek yo mbok iki kancane. Ora dipangan dhewe. Ya langgame Setya Tuhu. Sapa sing nembang? Nyuwun anu waranggana saking nomor kali saking kiwa piyambak. Iki sapa iki? Jejere Mbak Evan nggih. Oh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Halo. Mriki Mbak pinarak caket Mas Gareng mriki. Jebul kae kang tak anti-anti wus teka mrene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare. Sajake rada lalen mung tansah dadi yen dinuju megemati eseme marati mari kangen muga-muga tansah tegar atiku nganti tegar amulat netra kang mari kangen muga-muga dipun temangan riyen Mas Gareng. Nggih, nganu nun sewu ada kata-kata lama tak kenal maka tak nikah. Tak sayang. Disayang tok ora dinikah gelem po? Nggih boten purun. Lah, wong yen panjenengan ya dilanjuti. Naminipun sinten Mbak Yu? Ije nabi kula Ari, Mas Gareng. Ari napa? Ari Raya napa Ari Minggu? Ari Mardikaningsih. Mbak Ari Mardika. Berarti baru ulang tahun jenengan. Wah, selamat ulang niki ulang tahun nggih, Pak? Kalau wingi. Nggih, selamat ulang tahun nggih. Wah, wis Kowe nyarengi dina kamardikan gitu. Kok panjenengan penterawangane saged. lho mboten perawangane teng pundi nggon angger jenenge Mardika nu mesti lahir tanggal 17. Mas Gareng niku nadyan netra biasa ora fungsine netra batin fungsi. Oh, ngaten. Dados panjenengan ngertos penggalih kula ngaten. Sik sekedap karo menaiki aku picek ngono. Piye ta? Tegese iki lantip batine ngono lho. Ora salah lantip endi wong sing jenenge Mardika ki mesti lahir soalé ponakanku dhewe sing tak oban iki ya jenenge Sumardika. Oh, ngaten. Mergo lahir ya tanggal 17. Oh, nggih. Ngono. Mbak Mardika. Dalem, Mas. Nun sewu menawi kepareng badhe tanglet
dalemipun pundi? Kula tlatah Suruh. Suruh kali Gabir niku pundine? Lah Kuwi ra nginang. Kecamatan Suruh. Dusunipun Plumbon ngaten. Oh, Plumbon. Kalau wingi kepanggih ning pas takjiah. Nggih, aku wingi ketemu pas takziah anak lanang Angga. Nggih. Mbak, monggo panjenengan ngaturaken langgam setya tuhu. Ije, dawuhaken Bapak Semit sekalian Ibu nggih. Nggih. Monggo, iya diaturke. Monggo. Aku kang setya satu laris ning suarane isih kopen Mas Garing. Nggih, nganu. Kulino nderek sinten to, Mbak? Dalem. Nggih. Nggih, bojo. Bojone jenengan sing pundi? Ingkang mriki. Ning Bonangan lenggangan Bonang. Oh, kalau Pak Sur nggih. Oh, alah. Kok sinten-sinten kula iloni. Oh, alah piye to? Kuwi ana danyange ning kono ta? Pripun? Lah pripun to? Wah, kula mboten ngerti. Aku nyawaku Joko tok jebul ana danyange ning kono. Sing Joko kene kuwi jaga gawang mriki nggih. Gawang pundi to? Yo ora kiper tegese kulino wonten mriki ngoten nggih. Sing monggo lanjut. Lestari iya mugi entuk berkahe widi anti kembangan tansah matur sembah nuwun dhateng Mbak Ari sampun ngaturaken langgam setya tuhu. Monggo waranggana ingkang kiwa piyambak. Yo ngagem ijo-ijo kae. Nggih. Iki salam banget pring temanten anyar. Kita
Dua kali yo. Bareng Mbak Eva jumeneng iki nggugah semangate sing ngendang nggih. Sekarang iki terus cul. Lokasi kendane metu kok kirane. Cara-carane HP ini sing ngendang kaya bar dices. Sing ngendang ambiar. Ambiar iso kae. Apunten lho Pak Dalang, wong Mas Wayon niku kalih kula niku asline pun ngeten lho. Wah, lah niku. Anu, napa karepe niku? Ya namung ngeten tok. Oh ngono tok nggih. Iya. Oh ya. Nggih sahabat. Ya. Nggih. Jare kowe karo penyanyine wis ngene. Pak De, kok ngeten lho. Ngeten. Ayo ngene lho maksud aku nyekeli mic ora iso. Ngene lho kok. Ya. Lampir atine ra padha. Nggih. Wilujeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Pak Dalang. Dipun tepangaken. Wah, Yayi kok renyah yo ngene. Ya iki saya kerupuk gorengan anyar. Aku iki mau bengi ngimpi apa ngene. Lho Dede, Pak De. Iki lho ngene iki lho aku. Jane sing tak arep-arepi loro. Sinten? Siji Mbak Eva, ping pindho kene mbiyen enek bintang tamu. Sapa? Jenenge Bobby Laura. Kuwi mbiyen arep-arep. Wih, ora tau ngetok saiki kok. Bobby Laura ora aku wah iki tenan lho iki bar nyambut gawe iso wudu meneh lho ya aku. Lah kene napa lho? Weruh kaya ngene iki wis kecipratan najis iki. Nggih mboten. Mbak, dipun tepangaken asma jangkep. Ayo. Nggih kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih sugeng dalu Bapak Ibu sedaya nderek tepang nggih. Nggih. Wah, gila. Jane sinden apa mudin to? Mboten to Pak niki Ya, tepat. interaksi. Ya Nggih. ben ada nganu respon. Ya, nderek tepang nami kula Eva. Eva sapa? Natalia. Terus Santika. Arca. Aditya. Kuncana Wantodya Kusumaning Ayuning Das Ayu Daradaken Tirawati. Aku sing seneng watine tok ki mau. Ngomong kuwi lek bancai pirang tumpeng kok jeneng kok dawa men iki lho. Disipidipun singkat mawon. Eva. Kentir. Eva. Kentir. Nggih. Oh ya wis. Lah pripun? Iki salah panitia ngundang sentet rene iki. Kok sentet to, Dik? Ajare kentir ki sentet. Kentir tegese niku edan berkarya, kentir nggone nindakake kabudayaan. Ngoten lho. Iya ya ora apa-apa. Iki kentir ki iso warning atau peringatan. Ya. Kentir kuwi apa? Kenalilah sebelum membeli. Oh iya. Kentir ki tiruan banyak sekali. Oh, diulangi ngono. Nah, kenali dulu baru dibeli karena sekarang banyak tiruan. Nggih, nggih. Mbak Eva pidalem saking pundi? Kula saking Karanganyar Mas. Karanganyar, alhamdulillah. Karanganyar Tinduk, Karanganyar Jembar. Karanganyaripun Wetan Dangkrong. Ndak. Karanganyar kuwi aku rung dong kok iso dangkrong iki ngendi neh. Dangkrong niku kados Arai-arai sing terkenal nggon kono ki apa? terkenal Kono ki sing Karanganyar ki sing terkenal Pak De Mantep. Kuwi tak dalah. Lah ya ora ya terkenal. Iya. Kuwi karo Pak De Mantep ngendine? Kilenipun. Oh Pak De Mantep dikileni. Mboten. Pak De Mantep nika, nggih to, belok nganan. Sik iki. Pak De Mantep arep nyandi kok belok kanan. Pak De Mantep majeng aler. Lah Oh. kula majeng kidul. Wong isih sugeng. Wong Kose to, Dik?
Maksudnya ki sik to, Pakde mantep majeng ngaler. Ya kudu daleme. Daleme Pakde Karang Pandan kae. Madhep ngaler. Ngaler. Lah kula kan Lho kok ngedepke kowe? Lah kula kan madhep ngidel. Ngidul. Oh ngidul. Kula kan madhep ngidul. Kowe depan karo Pakde Matep. Nggih, dalemipun nika. Arahe Arahipun ngilen. Saiki omahe Pakde Matep, iki omahmu. Lah alun-alune ndi? Alun-alune ten. Lho adono. Iki Mriki. Pakde Matep. Nggih. Mriki alun niki njane kula. Nggih. Mriki alun-alun. Nggih. Iki lak Tawang Mangu to iki. Nah, lah iki omahmu iki ndi? Nggih niki mau. Angel men takoni wong ora bulek kowe. Nggih kilane Pakde mantep. Dilene ya sing baku inilah Seniwati dari Karanganyar. Nggih. Mila Seniwati kabeh duweni ciri khas dhewe-dhewe. Niki sowan dhateng panjenenganipun Bapak Semen, Mbak Eva. Kagungan hajat tumplak punjang utawi mantu ingkang putra nomor sekawan. Ayo apa ndongake apa rumantene? Nggih menyang Matesih tuku makromah. Mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah dan warahmah. Amin. Sing ndongake manteni ra kleru. Lah pripun? Lah awakmu dhewe saiki kahanane piye? Morak-marik kok. Lho, arep piye ning wis pahala ndongake kok. Oh ngono ya. Nggih no. Perkara dijabahi ora sing penting ndongake apik wis pahala ya. Iku wis entuk pahala. Ya, ora apa-apa ning sing baku ki pancen setiap orang pasti butuh doa dari orang lain. Nggih. Nggih. Mula niki regeng sanget Mbak Eva, Mas Gareng. Kowe ditimbali rene wis ping pira, Nduk? Nembe niki kok, Pakde. Lho apa kowe ora ngerti kene iki wayangan iki pendak wulan mesti ana. Wah. Oh, wah. Lah kula gumun ya. Lho wong kene iki pancen pademen wayang. Nadyan orangnya tuh banyak yang merantau tapi setiap pulang pasti wayangan mergo piyai kene ora lali sumbere. Nah, mula kula ngaturke lagu entik-entik metuk Mas Gareng wau. Entik. Mergo piyai mriki nadyan to makarya wonten Jakarta, nggih to. Nggih. Wonten pundi wonten Surabaya, wonten Kaya Jakarta. panjenengane Pak Samsudin ki anune satene ning Matraman. Matraman nggih. Ning ora lali karo mula bukane. Mila lajeng kagungan kersa kundur wonten dalem mriki. Ngoten. Pak Dalang, Pakde, saking seneng kula diaturi mriki. Niku ditimbali mriki. Kula kagem enten parikan kagem Pak Semen. Diantenan iki. Nggih. Tanteni lho iki. Nggih. Apa parikane? Mangan permen ning pinggir sumur. Nggih. Pak Semen mugi tansah panjang umur. Amin. Iki lho rumuse sijan golek tambahan ngene iki lho. Ora kok, Pak. Ora ya. Ya ora apa dongake kok. Nggih, ning umpama tenan niku kula nggih purun. Oh ya, kowe ngemis mlipir kowe iki. Lho, kangge buke. Oh, ibuke. Buke napa, buke? Ibu Semen niku Bu lah kowe pirang Bungatini. Bungatini. Wah. Pitik cemani, cacahe kalih. Wah, iya. Bungatini. Mugi meteng malih. Jare iki donga ya apik ning ya nyilahkani jalma. Lho, Pak. Kaya kuwi ya apik. Nek didelok saka ngendian faktor kesehatan umur benjengane iki umpama meteng meneh iki ya resikone terlalu besar. Ya pun dicukupi. Lho, Pakde, lho. Bungatini tesih suweger. Lho, nggih to, ibarat buah. Apa? Buah semangka tanpa biji. Karing remus. Nggih, enak. Oh, nggih to. Dadi umengke to jam 11 malam niku bapak niku to. Wah, putrane pun dosare to. Ayo, Bu. Ngapa, Pak? Wayahe. Piye, Mas? Oke, iki sing ngendika Pak Semen. Nggih. Bungatini jawab Pripun? ora sembodo. Lah kok ora sembodo? Ora sembodo jaluke wis pinggir lagi ngejak saiki ya. Mbak Eva. Dalem, Pak. Ayo ngaturke tembang apa kagem temanten. Oh, ngaten, nggih. Mbak Eva niki suarane ya lumayan. Ya iso ngendang. Lho, piye Mas? Oh, mulane cedak karo pengendang wah ya.
jenengan dereng pirsa to, Pak? Apa? Guru kula niku nggih ten mriki. Gurumu karawitan. Karawitan ten sekolahan. Ke sekolah ngendi? Sekolah ngendi? SMKI. Sing ndi? Nika mbonang penerus. Lah tek turun pangkat to, Pak? Sik to. Angger sing diulang Joko ki kok rada owah ya. Ya ora. Wakake tipene ngene kabeh iki. Aku gumun iki. Jane sing marahi ki apa gurune ya? Boten no. Ora Mas Joko ki tertib kok. Bapak kula tertib nika. Ya halus bebudaya. Walaupun bagaimana seorang guru harus dihormati karena itu orang tua kedua kita. Setuju, Pak. Nah, Ayo Mbak ngaturi lagu napa kagem temanten? Niki ra dibenten angsal nggih, Mas. Apa? Boleh. Kula ajeng parian. Apa? Parian terus. Oke. Dados kijing miring. Oh, kijing miring. Ya. Ayo diaturke sik kijing miring. Mergo ora tau ditiliki karo keluargane kijinge nganti miring. Ya. Ya mboten, Nak. Iki ora kijinge tok sing miring iki. Napane, Dik? Kenene baran miring. Kula gawane dhewe-dhewe kok. Nggih. Ya. Kula niku pun kangen dikendangi kalih Mas Wahyo. Alah. Wahyo iki ngangeni nyatane saya. Nek tesih kemutan, Heeh. kula niku nate kepanggih wektu kula SMP kalih Mas Wahyo. Oh. Nggih. Wahyo bareng SMP kaya wis di. Kula Anu wis ketemu. Pun Nggih. kepanggih. Neng Mas Wahyo Ya. jaman beling-belinge niku. Yo, iki apa sing mbok critakake jare kae biyen kae? Apa rasa hoak? Rasa hoak. Pak De, lah Mas Wahyo cerita pripun? Aku biyen tahu karo cah SMP kan. Wes tanteki. Man dadi kentir kuwi ta. Mone ora ngerti dheweke. Bareng rampung terus enak tenan isin. Ya monggo, kijing miring. Monggo. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kijing mreng tombol lara untu. Apa? Kijing mreng tombol lara matuk. Heeh. Kijing mreng tombol lara detek. Amin. Kijing mreng kang sowan. Yo. Kijing asik mas. Ayo mas. Kijing mreng ayo mas. Kijing mreng ngetan. Lencir kuning kanggo rebutan. Ciduk banyu jenenge siwur. Montor dawa jenenge sepur. Lemek turu jenenge kasur. Kapak semen mugi panjang umur. Mas kijing miring ayo mas kijing miring. Larak disampirke bojone galak diijolke wae. Mas Apa? Mas kijing miring ngetan bali ngulon. Yo. Setiane kelakon. Mas Apa? Mas nganggo mandek. Lara Oh, pariane nganggo pos. Wae cerak ra ngampirke. Mas kijing miring. Belon aku berkati menjur mulan. Mas kijing miring. Pariane lah. Sik. Jajake suwe wis ora tau kepethuk karo pengendange iki digodho nganggo mandek kok dheweke wis ora urusan. Ora asine aku ngerti kok, Dik. Karo Mas Wahyo iki kegelan kok. bener apa? Kegelan lah aku wis dirabi wong liya. Oh. Oh ya ora ngono to. Paling sik. Wahyo petuk. Lah minyak saiki ikan. tuwek men to Mas saiki. Ngelokke wong ya mesti tuwek dikarbit tok. Dadi karbi to. Oh ya ora ngono, yen kowe saiki mau lah ora dindeke karo Wahyo. Nggih. Saiki dindeke kowe parian. Parian, yo urut dinggo anu sik kagungan hajat Pak Semen. Pak Semen meleh. Ayo, parian nggo Pak Semen. Oke. Wah.
Sik kowe iki arep nembang apa arep golek musuh to jane? Kula ki semangat ngono lho. Semangat wong wedok ki sing demes, sing merati, ora pecicilan ngono kuwi. Ayo sing apik, alus. Nak. Oh iya sok meneh ki mbok dipaku usuk gen ra mlorot. Anu lha kula kapok kok, Dik. Niki lak jarike niki setelan ngangge bokong pasangan. Oh, lah kula kan kapok, ndek wingi kisinan. Sebabe mangkat ke susu, leh nganggo bokong pasangan kualik. Kualik nggih. Lah terus sik mburi kleru kek ngarep aku ki ngene iki lho, Dik. Dikira pengendang dangdut ngono. Ayo isen kula urusan, terus mboten kula nggih sakniki. Ayo parikan sik nggih Pak Semen. Pak Semen. Heeh. Yo. Ana permen karo tomat, Bapak Semen mugi tansah sehat. Ayo Mas, ditabuhi Mas. Ya. Iki tenan lho, suwe-suwe ning kene iki kesenggol so tetanus lho aku. Ya ora ta, Dik. Kula lho, lah diandang wis tak ayu-ayu. Ya ayu-ayu ning polamu ki ya kudu sing apik. Nggo manten kakung. Mas Eko Setiawan. Mas Eko Setiawan. Wan, ana bakwan. Heeh. Dipangan. Apa? Ayo. Yo, bakwan dipangan apa? Wis. Ayo. Ana bakwan dipangan apa Mas Setiawan mugi panjang ya. Ayo, Ada dah. Elah. Weh. Weh bar dijak salaman kok semangaten kowe. Wah, itu minyak ikan. Wah, sajake. Wah, ana chemistry wis. Wah, yo lagi salaman wis kok ngono. Pak. Terus mantan putri. Mantan putri Mbak Nana. Iya. Mbak Nana ya, Pak ya? Bener ya? Nggih. Kakarmu wis pokoke. Sing penting iso parian. Parian nggih Mbak Nana. Ayo. Nah. Pakai celana. Ayo. Sapa Mbak Nana? Iya. Ngut parian ditekoni iki lho Mas Gareng iki lho. Wis seben. Pakai celana di atas tanah. Mbak Nana nyuwun tambah. Alah. Ora parian ngemis ngono kok. Lho Mas Gareng. Wah, ayo. Mbak Nana riyen nggih. Oh iya Mbak Nana ya bali sing apik. Karo disik. Ayo. Pakai celana. Terus demak weteng. Pakai celana demak apa? Wah, pakai celana warnanya hitam lah wis tukunan. Oh iya. Pakai celana yang pakai ganteng ngono ya. Oh iya, Bu. Wis sak karepmu, wis sak cocoke cangkemmu lah wis. Angel men. Sorry lho, Dek. Pakai celana yang pakai ganteng. Mbak Nana mugi enggal meteng. Oh, amin. Donga. Yo, nggo Mas Gareng saiki. Oh, ana celeng. Yo, aku obah kok ana celeng ki nek aku celeng. Ora kok, Dek, lah kan enggareng. Oh ya. Ana celeng kecepet sikil. Mesake iki ra sikil. Celenge dikempet kuwi tegese. Ana celeng kecepet. Ora liyane. Ana celeng ngombe es. Oh iya bar maraton kok, bener to. Ana celeng ngombe es. Pak De Gareng semoga semakin sukses. Amin. Wong ya jan wis anak wedok tenan kowe wis. Ya wis, matur nuwun ya, Dok. Sami ya, Pak. Ya, matur. 50. Ya wis matur nuwun kuwi kok. Lah apa itu aneh kok? Didongakne apik bareng kok. Ya lha aku ya matur nuwun iki karo ndongake kowe apik. Oh iya. Lho. Nggih, makasih Mbak Eva. Ayo. Iki aku nyuntul karo Mbak Wida sik, iki bener rene. Ning nang. Kuwi apa kuwi kembang mati. Mbak Eva aja lenggah. Aja lenggah. Korupsi merga yen korupsi nagarane rugi piye ta
kang kuwi iya ngono kuwi apa kuwi kembange meno Sinta puja-puji Iki lho, contonan cah wedok ngene iki. Ayu, anteng, disawang ki sedep. Kowe iki wah wis kaya dalan dicor. Lho, isine wesi pating crungat tok. Pak De. Apa? Sorry lho, De. Sorine. Aku nek kon halus ngono ra iso, De. Sebabe? Engko ndak kelat tok De jero. iya kok menengi piye Mas Ya marai wong ya tak kei rumus gen ra kelet kei tas kresek ngono yo. Aduh, aku bocah iki ciri-wanci wong wedok ya kaya Wida iki. Ngeten iki. Iki lho halus, jenjem tajem pas apa polatane ora ndono-ndono. Ya Munggah ajine. oke. Iki bocah iki klebon lorong-lorong apa piye? Dadi rasa kenal lho. Ya nek ya ora pecicilan ngono wong benar. ning adate lho Mas Gareng Apa? nek Kyai Putri niku lincah kaya Mbak Eva kuwi garwane mesti sing meneng. Nek sing putri sing lincah sing kakung ki mesti rada menang. Bukti cetha kaya Mas Gareng kuwi, Mbak. Nggih to? Mas Gareng polahe kaya ngono, grapyak semanak lincah, garwane meneng. Takoni apa ae? Meneng. Njaluk apa mung gedhek, mantuk. Nuwun sewu lho Mas Bayu. Piye? Kowe arep ngelokke bojoku bisu. Ora. Piyane ki alus. Alus ora ang tok. Oh, ang piye ora kaya bojo yo ngomel kok. Lho, De, Pak De. Lah kula ndek wingi nika kan dolan bar takziah nika kan terus dolan. Nggih. Lah kula dodok iki kok garwane jenengan suarane beda to, De saiki? Piye to bedane? Dok-dok kula nuwun nonton to. Yok nyawuri lho, De. Piye? Kon jero. Hok. Hok. Lah Dek suarane Bude saiki malah to, De. Lho kae ingon-ingonku asulana ngangger weruh wong wedok kaya kowe iki kepengin kok. Ojo padake kirik. Tapi Mas Bayu, Nggih, pripun? yang saya dengar ada kabar terbaru tentang istrinya Mas Gareng. Terus pundi? Sakniki pun kagungan bengkel kecil-kecilan di rumah. Alhamdulillah. Iya. Mergo ngelingi sing kakung seniman ora ana sing pensiun, sing putri siap Usaha. Bengkelnya adalah reparasi payung dan termos. Loh, kuwi. Lho, pancen iki sedia payung sik sadurunge Eva mati ngono lho. Aku ora kemrungsung ade. Ora kemrungsung kowe iki kaya ora selaki nyawamu wis sumuk ning jero. Lah nyapa? Polahmu kaya sigat. Eva diapa iki? Mbak Wida, wis ora kencan ora semayan ibu-ibu seragame padha Mas Gareng. Ketok yen aku ditukokke ya iki. Ayo, tepungke sik Mas Gareng. Nggih, niki naminipun menawi kula nyebat Dek Wida. Sik Wida sapa to, Dok, jenengmu? Widayanti Sulistianingsih. Lho, Widayanti Sulistianingsih. Wong wedok sing ayu rupane. Amin. Ning atine anteng, pikirane anteng, sih iki penuh dengan welas asih. Oh, iki asline ndi asli. Asli saking Purwodadi Grobogan. Purwodadi Grobogan. Nggih. Aku ora mbok takoki to de asliku kok ngendi. Walah, paling konggone mbokmu to kowe asline. Oh, gak le. Lah ngendi? Aku asliku Apa dilepeh? Lahir ya lumrah, lahir dilepeh. Oh, Nembang Mbak Wida. Monggo. Nyuwun tembang kangen. Nggih, langgam sik. Aku njaluk tulung sing ndang gen Mbak Eva. kula, Pak. Iya no. Sing anu wahya ora usah lunga. Mingset wis sithik. Wahya. Ampun, kula meteng mengke. Lho, kowe iki apa wedhus to? Dikosote meteng iki. Lah dicabirian pripun? Ya aja jejer kono. Nggih, nderek langkung, Pak. Nuwun sewu. Kae wahya pas mangan kowe nyedak engko dienggo lawuh.
Ayo Mas Gareng dites sik iso ngendang tenan ora. Ya aku sik ditoto karo Kakang Mase ya. Nggih. Pancen saiki akeh seniwati sing multi, ya nabuh, ya nembang, ya joget. Terus Yen Wida ki swara, Wida ki swara. Ning pasuryane wah iki entertain lho ngarani ngentekke omah, ngentekke sawah ya Wida. Oh Mbak Wida. Tegese payu larang. Nggih, amin. Yen kae si Eva kae ya swara, ya pola, ya karawitan. Lho, kowe kok sik kowe bareng cedhak Wahya kok adol-adol gelang mbok copoti napa? Kowe dirok karo Wahya ya? Ora kuwi dicopot ning nggen orane wae-wae sing ngendang. Oh tak kira kowe dirok karo Wahya. Mboten Pak De, mengke nek ceklek niku soalé gelang kula niki dadak ngelasne. Oh, imitasi ya? Oh, alah ketoke abior jebul palsu kabeh. Ayo Mas Gareng dites. Ayo dadal. Tuli datot ngono wae. Oke, yo ayan arep tuli datok ngono ae jajal. Wis ketok kuwi dasarane wong ngendangi kuwi sih. Nggih, Ayo, nggih. Pak Bambang. Pak Bambang. Kaya pemain Sri Mulat lawas Pak Bambang. Iya. Iya. Pak Bambang tuku gedang. Pak Bambang cukur rambut. Piye? Ngapa Mas? Kupingku sing rusak apa piye ya? Piye ta? Coba. Pak Bambang Tuku gedang. Pak Bambang cukur rambut. Cukur. Oh, kok. Pak De. Wah, kisruh iki aku. Pak De. Cukur rambut tok ora nganti gundul. Niki wau niku mboten rambut jempol. Oh, ya. Jempol sing enten rambut. Bar dicukur ketok bagus jempol. Nah. Waduh, wis ora takon neh bahaya. Ayo, monggo buka celuk. Tembang kangen Mbak Wida. Monggo. Monggo yuk. Wayang wengi hutan di mesrani suwes kang aku metes dadi saksi nggonku nangis pantes nani teko
Mbak Nuwun sampun dipun aturaken tembang kangen. Alhamdulillah kendangan ya lumayan. Lumayan. Kadane suarane Faki apik, jogete apik, kendangane apik, tekane sing ora apik tadi. Ya ora kok. Buktine ya ning ya ora apa-apa, wong pancen iki duwe keluwihan dhewe-dhewe. Mbak Maratus mriki Mbak Maratus. Iki ngalor ngidul ngetan bali ngulon ana rene gawa penumpange ora nyalipun bebek alon wae nyambut gawe umure samate kasitae wirawiri nganti rayah sore kari ngitung leo-lean saking panitia Sohibul Hajat nyuwun lagon kacu kuning bablas rihuning kacu kuning kalian bablas rihuning nggih ora sisanke podang kuning san kacu kuning bablas rihuning katampi podang kuning Sri Uning sik nggih, diaturi Sri Uning sik men nggih, Sri Uning riyin. Nggih, yo. Dibawani sik nyuwun tulung dhateng Mas Sarmadi nek iki. Monggo Pak Sarmadi kepareng membawani Sri Uning. Pak Dalang. Nggih, Mbak Eva. Kula jane ngendang niki malah sae. Nek mau bubruk malah. Wah, wahyo iki jan. Gori. Jejer wahyo gori. Yo Pak Sarmadi, monggo diaturke. Monggo Pak Sar. Sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban putra Kanjeng Sira lawe tok parangkung bacana bebelo wirat moyo tan wurung Sri Huning gugur mongko mustikaning Tuban jos suarane Mas Sarmadi lah nggih wis ta aku ngomong to Le mengko pas dalan dhewe gedekno lho sing kaget ranjenengan aku yo kaget lah yo keprake wis disudol lah kok kon kene sing banter. Yo Sri Uning, monggo tayubke sing beksa Mbak Eva Mas Gareng. Nggih. Monggo yuk. Sri Uning Mustika Tuban lan sapoyo pati manang rerat moyo kaos prasaja
Ya Rama seger yo. Yo. Mangko pas vokal ngerangin gender gambang siter Mas Bayu Wajiyo Santosyo nenane ya wah segendar juga saya sepel Serasi nggih. terakhir saya juga Mbak Eva ayo ijen ayo karo sing gendang Wah, aja dhuwur-dhuwur, Dik. ayo mangga Asah. matur nuwun Luar biasa. Siluning wonten saweripun 100.000 Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah. Ya. Matur nuwun ingkang maringi. Pak Haji. Apa? Pak Haji. Apa? Itu uang buat siapa? Lah iki saka Mas Bayu diwenehke aku. Masa Pak Haji jek butuh duit 100? Lah ya nggo tuku sarung ku lah ya nganggo duit. Kan sarungnya pun kata. Kae wis suwek. Yo didandomi. Masa Haji kere. Dek. Nyopen pen. Yes. Aku ki ora perkara dilok kene yen mandi